Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa mak arep metu karo anak wedok. Soale iki mang barudan duweres. Hawane adem pemirsa. Nang turu pules. Heh? Turu pules. Turu pules pemirsa. Dadi iki duwe ngejak metu pemirsa. Jadi ayo mak metu kaya ngono. Dadi ki arep metu endi ape golek ketoke sing seger-seger ngono pemirsa ya. Nek barudan ki hawane sing seger apa pemirsa? Sate, bakso, mie, gorengan, bakaran. Iki dadi karek iki engko pemirsa ya sekalian jalan-jalan muter-muter terus ki engko golek apa ya pemirsa diikuti ae kontene Mae. Pemirsa Mae wis tekan warung, tekan pasar Kendilan iki dadi Mae gak sida muter-muter soalnya duwi njaluk bakso kumis ae pemirsa. Berhubung bakso kumis wis ono, arek pesan iku keren barudan pemirsa. Bang pesen wi. Bang selok Mi minggir mi. Bakso. Ya. Ini piye, Pak? Lah iya, maju-maju nang terus drijine loro iki. Udah ngomong mi. Udah ngomong. Awakmu ngomong. Walah kita ngomong ya. Pak, bakso 3. Gak gelem pemirsa dekne isin. Ayo Tobi. Turun gak situ. Pak, delok. Iki lho sik ora. Delok. Habis. Entek jajane. Delok. Ya Allah, sakmono wis entek. Delok toh. Wis song pemirsa entek. Ngono cah nek mangan jajan kayak mesin. Nek mangan kok mesin ora eling kone. Apa itu? Oh, coklat. Mae ra sida metu pas ora mate. Pas Mae gak sida metu pemirsa. Jadi ora sida jalan-jalan. Wis cukup nek kene wis marep iki. Dadine bakso. Soale bar udan. Iya no martabak. Terang bulan martabak manis. Tiga. Oke, makasih ya.
Orea. Korea. Kasih Orea. Korea marai subur. Ben sedep. Apa? Oke. Pilih. Kecil Pak. Ini kecil apa cilik nih? Kecil kan? Kecil. Aku gawe sambel loh. Muter-muter. Terus diujuk bakso. Pas aku mangko lewat perapatan. Yo. Heeh. Hah? Kan maneh pemirsa yo. Tibake mau trimo cul nyuk jujuk ning warung kono ae pemirsa. Tak pikir mengape muter-muter tok sawur, tok perapatan kaya ngono. Lala Pak Kumis wis dodolan ning warung. Dadi gak sida langsung jujuk ning warung ae. Barudan tuku bakso seger. Alah. Kemana? Kemana? Kak nama. Tidak panas ya? Tidak panas. Dari sapa? Kak no. Paspor ae wi. Engko mae ketok apa ora? Ini. Udah gak ketok. Saged. Apa ngono ki? Jajan tang dinten. Astagfirullahaladzim. Dan pemirsa makan Kak bakso ketok. seger. Ini. Untur nona. Masuk. Kowe ketok ora? Lawange tutup pi. Lawange tutup dulu. Nah, wis. Innalillahi. Wis buka. Ketok ya. Nah, seger pemirsa, suwi ramangan bakso. Soalnya Pak Kumis suwi lebaran baru balik. Ya Allah, kuwi dipateni sik toh wi.
berdua. Kita makan berdua yuk, ya pemirsa ya. Ini akomnya. Mie bijak. Ini akom. Iya. Ketok tenan weh, pas gimana weh? Jorena. Oh. Santan maghrib, Buka-buka. buka-buka. Puasane wis rampung. Buka. Bismillahirrahmanirrahim. 5.000 pemirsa, bakso murah meriah Pak Kumis loh. Dapat 10 pentol. Kok ijek ora wi? Heh? Walah. Kok entek pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Makari tanah, semua tanah. Barudan seger, ini banyak. Ini pedes. Walah dikek lontong wis seger iki. Ya. Seger. Yum. Ini kukus kerja. Yum. Langsung melek, langsung plong. Enggak nyemplung. Wah, Itu. kayak mana wi? Hah? Masuk buku entek. Entek. Apa wi? Ini wis. Ini wis. Bisa. Bisa.
Alhamdulillah segere yo. Oh, nanti meruntus. Irung buntu dadi meler. Memang racikane ya pemirsa. Enek rabuke jare Korea. Alias apa mang Sasa Ajinomoto. Bapak tumis. Enak ya. Enak. Enak, oh sudah lama tidak pernah beli bakso. Bosnya juga nih. Nah, alhamdulillah. Habis. Enak jadi pemirsa. Enak ndlewer. Pokoknya pedas. Luntus. Situ jalan-jalan muter-muter pemirsa. Imang ceritane iki pengen muter-muter saka Gaduh ning Sawur, muter terus tok perapatan kaya ngono. Ndelalah muter warung wis ana Pak Kumis. Tibake terus beli Pak Kumis wae. Terus do sate. Ora sida bakaran. Pokoke intine mangke yo pengene yo golek-golek sik kaya ngono. Delalah Pak Kumis wis jualan. Dadine yo gak perlu ada ya pemirsa. Itu ya wi. Terus bantale lho, di murak marek. Lanjut pemirsa iki ganti pake karo Mas Andi nganggo sego. Nek gak nganggo sego gak wareg. Malah terus bokek ning dhuwur ya, Pak. Sae ulet mak. Mbok menis. Ngene dhuwur. Mbok menis mesti gak dipangan iku, pentole diwe nemake ketoke disingkirane ning dhuwur iki. Sedian apa kowe tok. Lah nek mbok menis-menisno ae. Katon iki sego. Lontong ketoke. Lah sing aku nek sego sapa? Kalsu. Peteng ae madhep rene. Peteng di madhep rene. Karena biasa. Mang nek kono enek lontonge jane. Wis bar man lontong ae. Mau wis mbok gedhok. Ya wis.
kurang pedes nang wesku. Iya. Aku sing ngahe jote. Aku rata kayak sego. Lebih sempat kaliren. Roh enek kowe. Temblesu. Udah tak mini-mini bisa. Lah aku terus jeruk sing ciliki. Lah sing gedhi saiki yo ciliki, Pak. Kuwi entuk sitok ambekan cilikan loro tapi ciliki. Nek kuwi kan akeh. Ya sebenarnya cukup sampai ini baik ya. Videonya Maya hari ini cukup mentoleh Pak Kumis. Yang salah ngomong tinggal aku perbuatan keluarga ini malah saya family. Minta maaf yang sebesar-besarnya. Andi pedesen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.